kula nate gadah adik. Adik niku ngagem jilbab. Ngagem jilbab niku dilokke dening pakne gedhe. Nduk, kowe iki nganggo jilbab iki mbok rasah fanatik. Lah pripun to, Pak Dik? Nganggo jilbab yo nek jagong, layat ngono wae, nek ning omahe kaya kancane rasah jilbaban. Agama iki rasah fanatik niku bener napa mboten kira-kira? Niku wong-wong mboten leres, Pak. Dados kegondelan kalih syariat Islam niku mboten fanatik, niku prinsip kesaenan. Nabi riyen nggih disanjangi fanatik ngoten niku dening tiang-tiang kafir Quraisy. Dados nalika kita sedaya sampun anggadai kapitadosan derek tindak lampahipun para nabi, para sahabat, para ulama ussalaf, enten wong ngendika sauger ngendikane niku namung tujuanipun moyoki, ngece, grenengi lan sak piturutipun menika mboten perlu dipun rewes. Dipun dongaaken kemawon, mugi-mugi Allah Subhanahu wa taala nggih ugi maringi hidayah kagem piyambakipun. Biyen awake dhewe nggih ngoten niku, nggih sakniki Allah Subhanahu wa taala maringi hidayah alhamdulillah menawi wonten tiyang sing dereng pinaringan hidayah nggih dipun dongaaken kesaenan kemawon. Nggih mugi-mugi Allah Subhanahu wa taala maringi hidayah dumateng sederek sami-sami umat Islam sing duweni pakulinan niku moyoki, ngece, menuduh sing boten-boten fanatik lan sak piturutipun menika sedanten boten leres. Sabar kemawon, tetap gegondelan kalih Al-Qur'an Sunnah lan dongaaken kesaenan kagem sederek kala wau. Kita sedaya ugi ampun supe nyuwun donga diparingi istiqomah dening Allah Subhanahu wa taala.